Awake malah anu saiki jan gajah. Oh, kabine cocok kok. Aku to Mbak, lho aku saiki anu masih gak ndek rabuk tetep rabuk wong digawe ngeten iki lho. Ya Allah. Rabuk ning omah pun telas e kula. Rabuke linco. Kok iso iki lho. Ning omah rabuk kandang. Sik ta, rabukmu linco apa lindak? Lho, aja to. Ki wis enek sing duwe kabeh. Aku golek sing gak duwe ngono kok. Yo. Monggo niki napa? Santri pokok. Oh nggih. Nah, yo. Dumas Manggolo kudu joget, ran joget diambung banci. Ya. Kok kuwi ae to? Liyane ngono lho iso. Lah wujute ngono kok arep Ya ngomong ora apa? iso kaya rati liyane iso. Iya ya Mbak, gelangmu gedhe gak sangene ae lho. Kuwi lho. Ah, pengen. Iso. Pak gelange gedhe no, pamer. Iya. Ketok tuku Mas Widodo iki.